Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Lutfi Maulana Firdaus saking kelas 11 MIPA 4 absen 18 badhe nyritakaken cerita rakyat sing judule Candi Prambanan. Ing jaman biyen ana kerajaan sing gedhe sing jenenge Prambanan. Rakyate Prambanan yaiku ayem lan tentrem sing dipimpin karo Prabu Baka. Nanging kerajaan Prambanan diserang karo kerajaan Pengging. Prabu Baka lan pasukane kalah amarga kurang persiapane. Prabu Baka lan pasukane mati amarga kena karo senjatane Bandung Bondowoso. Kerajaan Pengging lan pasukane seneng amarga iso naklukna kerajaan Prambanan. Padha wektu Bandung Bondowoso ing kerajaan Prambanan, dheweke delok putri sing ayu banget. Putri iku jenenge Rara Jonggrang. Putri Prabu Baka. Langsung Bandung Bondowoso nglamar Rara Jonggrang. Rara Jonggrang, apa awakmu gelem dadi permaisuriku? Jare Bandung Bondowoso. Rara Jonggrang nanggepi pertanyaane Bandung Bondowoso. Aku gelem dadi permaisurimu, tapi ana syarate. Apa iku syarate? Jare Bandung Bondowoso. Gaweno aku 1000 candhi, tapi wektune sak wengi. Jare Rara Jonggrang. Ing bengi, Bandung Bondowoso ngumpulna anak buahe yaiku jin lan setan. Sawise ngrungokno perintahe Bandung Bondowoso, jin lan setan langsung nggarap sing diperintahke karo Bandung Bondowoso. Rara Jonggrang ndalangi pekerjaane Bandung Bondowoso. Wedi Bandung Bondowoso iso nggarap perintahe dheke. Rara Jonggrang langsung ngumpulno dayang-dayange sing ngongkon dayange bakar jerami, muni nolosong lan naburna bunga sing wangi. Jin lan setan mau wedi lan disangkakno wis esuk. Jin lan setan langsung bali, asline candi iku wis ana 999 tapi kurang siji. Bandung Bondowoso mangkel marang Rara Jonggrang amarga wis mbujuk dheweke. Langsung Bandung Bondowoso sabda Rara Jonggrang dadi patung lan nggenepi 1000 candhi. Cukup semanten, matur suwun.